mi ing desa Ngaha kene. Ya. Dipertilan dikawruhi samengko sapaya disuni berkah pangestune. Ya. Supaya keluarga agung ing desa Ngaha kene tansah pinaringana ayom-ayem tata titi tentrem nirbaya nirwikara. Ya. Adoh godha pangrencana cinaket ing angkanugrahan katentreman tuwin kamulyan tan ana sambi kalapapa tansah pikantuk rejeki ingkang agung ingkang halal ingkang barokah tansah pinarongan berkah ya kejaba kang saka ki ya nok merti ngawruhi kaki danyang nyai danyang kaki among nyai mom kaki among nyai srimpet kyai srimpet ana ing sakjroning wangon sak njabaning wangon padha dipertilan kawruhi suga supaya nyuwun berkah pangestu keluarga kuwi desa Ngaha mugi karidhanana apa ing dadi panyuwune luwih-luwih nok lanang wadon gedhe cilik tuwa enom sing kelairan kene ora kelairan kene padha diparingana panjang yuswa diparingi katentreman diparingi kamulyan diparingi kesarasan apa kinayuh bisa jumbuh ingkang dikira teka bakal teka ora ana sambi kalapa ibarate rezekine ndodok kemroyok ngajeg gemrecek sumeksa dalem Allah yang Maha Kuwasa Allahumma amin ya sing darane merti bumi lan sekah desa lan njur ana meneh sing darane kadesa kade karosa kawi kadereng dedana sa sesaji ora beda caos dahar ana ngersa dalem kaki among kang tak aturake ngarem supaya nyuwun berkah marang pangestu para pepunden para luhur kang sumare jaman langgeng tansah diparing pangapura apa ing dadi kaluputane ngalam donya saengga ngalam langgeng tansah jangkung ngreksa keluarga agung ing desa Ngaha tansah pinarengan ayom-ayom tata titi tentrem anggone nyambut gawe tansah pinarengan gangsar lancar tan ana sambi kala apa Allahumma amin semono uga ya ana aku sak bubare saka kene ya paringana gangsar lancar payu laris diparingi panjang yuwa diparingi slamet aku sak rombongan iki rombongan apa yo iki rombonganku sing darani rombongan Purbalaras lanjur biyung saka ngendi aku Ki Dalang Ki Jumari Hadi Junarto saka Laladan Desa Gebugan Kecamatan Bergas Kabupaten Semarang oh nek ngono tunggal dene dalange dhewe iki ora ana dalang liya-liya dalang sak kabupaten no ya matur saya gunging panuwun keluarga agung nyupeketake anggone kekadangan antarane aku marang keluarga ing desa Ngaha muga wae ora mung mandheg semene bisa sak lawase oh ngono lanjur perkara kenyang kene aku ngrarembug kok aku matur sewu geng panuwun tenan wong ki jan wong jujure ra karuang tenan ki sapa pepundenku punya Bapak Turyanto wah seneng aku nek iya ya iya nek ora ya ora wong kuwi jeneng wong siji tenan kok ninggalke iki Bapak Turyanto ki lah tenan ayo aja do ditinggalke nek perlu apa wae nyuwun pituduh marang Bapak Turyanto nah tenan aku seneng aku ya darani sing darani iki merti bumi ya kadesa ana tembung meneh darani rasulan merti ngaruhi para nabi lan para ngali lan para rasul sahabat nabi oh ngono mula aku rumangsa seneng piyayi kene ayo beda agama padha digawe sulaya beda panemu padha digawe padu padha nindak narasa kesatuan persatuan golongake golong gilik manunggaling tekad ing kono tansah gumalaning sedya anggone nyambut karya tansah pinan bagya mulya luwih-luwih aja nganti padha plerok-plerokan ca dados